Kala dawu sinten Sa'id bin Ufair hadatsani nyeritani nyeritakan engken san sapa laisu Imam An-Lais kala dawu sinten An-Lais hadatsani nyeritakan engken san sapa Qailun Imam Qail an Ibnu Syihab bin saking Ibnu Syihab an Ibnu Syihab bin sangkang Imam Ibnu Syihab kala dawa sinten Ibnu Syihab akhbarani awan waro ing ingsun sinten Mahmud bin Rabi al-Ansari Mahmud bin Rabi al-Ansari anak Ibn Abna Malikin teman satunya Ibn bin Malik wajib ngaji nangarepan adepan guru kuwi merga ngono kuwi tiyana gurune ana gurune ana gurune nambah teko Rasulullah ana golek ilmu tanpa guru iki padha karo gurune setan. Wa utawi Ibn iku min ashabi Rasulillah sangking pira-pira sahabat utusan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn kuwi termasuk salah satune sahabat utusan Allah miman sangking ku miman sangking wong sahida kang nekani sopeman melu ikut perang Badar. Badran ing perang Badar. Perang Badar perang paling heroik. Wong muslim jumlahe 313. Wong kafir jumlahe ribuan. Enam wong Islam. Dadi ngakal ora iso tapi karena pertolongane Allah iso menang. Ansari sangking sahabat Ansar anau teman satunya Ibn iku ata teka sapa Ibn Rasulullah yang utusannya Allah sallallahu alaihi wasallam pakola mengkonuli ngucap sapa Ibn ya Rasulullah itu utusannya Allah kot angkar tu teman-teman pangling sapa ingsun basari ing peningan ingsun maksudnya melipat kula wis lati burak wana alu ta ingsun iku saling imami sapa ingsun likami maring kaum ingsun akhirnya pada ningga nengono kuih udah berapa
Pada salimu ka sholat sapa ingsun bibaitin dalam omah ingsun. Pada itu mau ka ngalap sapa ingsun ing baitimu sholat enggon sholat. Jajan siji minal baiti sangking omah lawang tua bian senakini masang lawang selamatan titungani masang telondak selamatan titungani yes. Aku mahmau kodu menang sinten Rasulullah tersanam Rasulullah wassalam akabar omah kotakbir sinten jenabi Allahumma maka jumenang sapa kita wasofat namang baris-baris sapa kita wasalam mongko salat sinten jenabi lok ateni kelawan rong rakaat semasa mongko ning pulang salam sinten jenabi kono dawuh sinten kita
aulang ngeker sapa isun enjen Nabi maringi akhlak wong lek ngundang wong sepopo piye aja mung matur suwon ya kudune dijamu sing apik iso takoki iki tradisine wis akhlak jamane sahabat sahabat ngundang Rasulullah cukup dijamu kanthi jamu sing paling istimewa ala waziratin ing ngatasé jenang jenang bubur ana tradisine wong Jawa biasane kaya adek apa-apa sawise acara ndonga makan-makan iya nerone jamane sahabat ngundang Rasulullah bareng ngundang acarane ya makan-makan lek saiki jenenge waliman sanana kang agawe sapa insun ing khazirah lahu krana Kanjeng Nabi dan Iban wasabah mengkopot dara rekatan anu-anu hajat akhirnya tonggo-tonggo ini pada teka nang omai Iban yana tradisi Pali Songo biasanya nenek acara apa ya acara nekaknya wong sepuh iya ngundang tonggo-tonggo dalam omah sapa rijalun pira-pira wong lanang min ahli dari saking ahli omah tu adatin tau adatin kantungi jiwa wilangan ojitami omah kopodo kumpul sapa rijal akola mongko ngucap sapa kongkan wong kang ngucap minum saking rijal enai gue dalam endi
sedune kita iku naro ningali sapa kita wajahu ing madhepe maning pintu hes wana sihatan pitutune maning pintu hes ilang menapi kinang maring kira-kira wong menapi tangan
siram jungkasan lek mlebune nanggon jeding sikil kiwa wayah sirame sing dikucur banyu dhisik nang kauta tengen besunah sakni dalam tingkai kanjeng Nabi kulia sakabene sakni mulai dahar nginum hingga nganggung gata tangan jokiwa pituhurin dalam sesucine kanjeng Nabi tuhurin dalam sesucine kanjeng Nabi Yeah.